wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalih kula Cilma Insa Hidayah absen 7. Nami kula Zaira Apta Fadila absen 3 doso setunggal. Nami kula Rizka Mutiara Widyasapta absen 17. Nami kula Ganesha Yuka Sena Safa absen kula 12. Saha kanca-kanca saking kelompok 4 kelas 8E siswa UPT SMP Negeri 3 Tuban. Wonten kalodhangan menika kepareng kula sak kanca badhe nyuwun pisah babangan tradisi pasang tarup. Pepanggi kali Ibu Nani warga perumahan Semen Gresik saperlu badhe wawan rembak tradisi pasang tarup. Izin badhe tanglet pertanyaan setunggal. Menapa ingkang dipun wastani tradisi pasang tarup menika? Pasang tarup menika upacara adat Jawa kang nandhakaken bakal wonten hajatan warga. Contohipun pernikahan. Sinten kang nindakake tradisi pasang tarup menika? Pasang tarup menika ditindakake kalih tiyang ingkang badhe ngadakaken hajatan. Izin badhe tanglet. Dhateng pundi tradisi pasang tarup menika dipun tindakaken? Tradisi pasang tarup ditindakaken ing upacara pernikahan adat Jawa. Dinten menapa tradisi pasang tarup ketindakaken? Tradisi pasang tarup diadakaken sedinten sakderenge acara inti. Tanglet. Kados pundi tata urutan tradisi pasang tarup menika? Tradisi pasang tarup urutanipun nyiapaken pirantos slametan, pasang blekete, pasang tuwuhan, pasang janur lan donga. Menapa kemawon umbar rampe utawi alat tradisi tradisional? Sesajen tumpeng alat musik. Badhe tanglet kados pundi kahanan tradisi pasang tarup menika ing jaman sakmangke. Tradisi pasang tarup menika tasik wonten nanging kawontenanipun sampun owah. Cekap semanten pitakonan saking kita, pangapunten menawi wonten lepat ing atur, matur suwun awit wekat saha wangsulan panjenengan matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.